Putri Tumas. Dipun asturi. Pasukan kemanten kakung kadherekaken kembar. Ah benek binti bareng kembar mayang. Binti bareng kembar merapat. mangke sareng kalian medali kembar mayang nggih. Merapat manten. Dipun pundhur rumiyin. Sekar ngabar arum ngabai taman Kawestara sigrak jemangkah jengkaring manggala yuda talang pati pratiwa manggala pepundhen kula nuwun inggih Bapa Poyari Bungkah ana tepi darmaning werda ngetas putra Mahargya Siwi laksitaning bedol Sekar adining Kalpataru Dewa Daru Jaya Daru Sekar manca warna sinebat kembar mayang dadya sarana dawuhipun kemanten Saribit